Iya, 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 iya. Iya, iya. Iya, iya. Ah, iya. Iya, iya. Ya, Iya. Huh? Iya. Ah,
Hae. Oh ya. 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 Dalam cara memanis dikasih sayang.
Satria Rangga Sena. Satria Rangga Sena. Wasik. Wah, wah, wah. Yuk. Ya Allah. Iya.
numpak terobei sing ngiring para menteri cek nong cek nong cek turut Oh yeah. Samenika sampun katur babak kaping kalih saking jadilan Satrio Drenggo Seda. Nggih, Mbak. Nggih.
pripun Mbak Titis? Civita. Piye? Piye Mbak P? Pripun Mbak? Aku manut supir. Nggih, manut pundi niki? Manut Mbak P. Hembim paje. Mana Mbak P? Mbak P mana? Nanti ya. Mbak P? Nanti ya. Mbak P? Delek. Gedene Ya ora sampe. apa-apa. Ya, si Dorondo tadi sudah ya Mas. Tadi sudah, Mas. Ya. Heeh. Kok seneng sih rondo-rondo ya? Oh yo. Seneng rondo. Sayangnya dia ora rondo. Ojo. Ojo sayang Ojo. toh. Alhamdulillah. Jangan. Sudah cukup satu aja. Siji cukup. Aduh, tiba.
Nalika sampun kator setunggal lagu judulnya mau napa Mbak Titis? Panjang kan? Panjang. Panjang kan? Panjang kok. Dawa. Nggih. Iya, Beda dawa. Mbak Titis. Oh beda. Dawa. Panjangkah sama panjang kan? Iya dawa. Apa? Apa sih? Ayo kasunyatan bos. Spesial buat si operator lighting. Bismillah saya ketemu. 100 kan wong loro sih. Oh iya.
2, 1. Yuk.